Se urung mandi. Anu awak dhewe carane mandi. Se dia ora habis mandi, ya toh. Mandi kita duduk sini nunggu Mas Minan, kita OTW. Ya ayo makane kuwi ya. Sapune ndi sapune? Lho. Oh, masukin tas apa? Ya masukin tasnya iki bono. Duduk sik lemon ndi manunu. Rotimu ndi? Karate. Karate lebokno. Boleh tas ora? Heeh. Cinta di Jepang. Iki sapune. Gawek sapu sik. Sapu sik ora. Ndi sapune? Iki salah kese tase. Oh, tasnya digawa teman-teman ora entuk. Iki ana duwite nak ilang mbok colongi kowe lho teman-teman ya. Ya foto iki jemuk sapu. Lho, pinter jemuk sapu iki sapune. Nah, jemuk sapu. Sapu tok kena gak apa-apanya. Lah, sampai ndi? Heeh. Ndi? Sampai pesan-pesan saya wong apa jemuk gue iki wae wis gak olah gue iki wae gak apa-apanya gue iki wae kene ayo kok tak ewangi adai ndalmu ya kok tak ewangi adai oh nyapu dulu ya resik-resik. Oh pagi berarti harus nyapu dulu, habis nyapu awas tak bukain duduk sini atas biar Mbak Retna tuh menyapu dulu terus mandi terus OTW ya ra apa nyapu dulu bar nyapu iya. Nyapu sik sing kanggo dicupuki sik cupuk sik ya ra sing kanggo sing masih terpakai diambilin ya wis rokok juga terbuang gitu kalau ya mohon maaf ya sebaca komen saya iki nyapu sik komen kalian dibaca Retna lah ada yang nanti iya lah ada nanti oh iya ada sampah ini pikirannya iki Retna tuh Cina ya kuwi karo sapu kuwi ya kuwi karo sapu kuwi ya kuwi karo sapu kuwi ya kuwi karo sapu nah iki lah Apa gue? Nah no pinter cahayu tadi kok bujuk empon ya dah loh sampai bujune gue ganteng nak resikan jadi so nak resikan toh bujune ki ganteng orang beli apa bapak dini tak tendang lagi nih tak tegak lagi nih tendang lagi oh tendang lagi nih yo tak tendang lagi nih saya wes jalan lagi nih wes kita lanjut lanjut saya teman-teman ya mohon maaf Retna tuh lagi bersih dulu kayak bersih dulu ya teman-teman ya tuh kayak seru waktu bagi ajarannya Mas Tapo jangan mau warning gitu
Dadi ajarane Mas Tapo ki hati-hati yang kejrungup-jrungup engko malah. Wes arepe tak buangi bersipol iya. Dadi ajarane dioseng-osengno kacang gean garokan jurang tahu sembarang kali lho. Nambah. Ini siapa? Tahu. Langsung. Gue yang kali mangke. Gue pengen sarapan kayak mandi. Kayak ke menu. Heeh. Menu. Iya, sarapan kayak boleh. Mandi dulu. Enggak. Iki sing duwe cantike Kediri sarapan. Didamelke sarapan karo Mak Rim. Biskan. Oh, maca komen bolong. Iki lagi maca komen sik wonge Ripnatum. Sudah. Jangan mam. Sarapan nggih. Sarapan ambek oseng tahu. Ambek mie goreng. Ambek apa namanya? Ambek oseng apa jenengane iku kates. Alah mbuh sembarang kabeh enak pokoke koyo warung. Masakan Padang pokoke. Seru sih ya kan, oke? Mam. Semasa Ripnatum mboten. Semasa ibuke Tapau. Apane cek sibuk ngaji lho. Mam.